anu awake masuk angin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo nganggo sing abang ini mah cepet mari. Wah, iya. Wah. Kaya-kaya ning jagat iki ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung siramu. Coba sawangan kae sak warnane kembang kang tuwuh ana ing sajroning taman sari. Rasa percaya wong lanang arek entuk cangkeme ngono kuwi terus. Iki lho iki melu-melu aja melu-melu bani bibu pesidan lek kowe ora percaya karo bibu pesidan lek Sing nyindan sapa to iki? nyindan barang nyapa jane. Nyepelekne kowe karo Mbak Darsini, nyepelekne karo Mbak Fahmi kowe. Rumangsamu suaramu apik-apik dhewe. Melok nyindan barang tak ngono kowe. Ndek apaan to kuwi? Iki mau ngono genah aku krungono e. Ujung jari. Oh ngoten teman. Lah iya, lho. Kuwi suarane sapa nek ngono kuwi? Niki suarane niki. Tapuk. Ha, Apa ora krungu mau? Turuk tuli. Dat. ujung jari balung. Lho kuwi suarane sapa kuwi? Lambe iki aja ganggu nek wong nabuh. Ganggu ae kowe iki. Sing ganggu lho sapa? Ngene lho nek dicekeli iki mesti ngene. Kono medun kono. Medun kono. Ngaleh. Ngaleh. Ambar sekali kok ganggu. Nyemplung kali kono. Nah, kono ndang dolo. Ayo kali. Kono. Oh, Kok kono wae. ha. Ayo ndang ngalih. Ndang ngaleh kono lho, ganggu ae. Bon, aman, selamat. Aman. Monggo. Duduk. Ujung jari balung. Kok cek ganggu ae? Ganggu ae tak idoni kok kene lho engko. Ngalih. Halo, jejer pacare kono. Ngaleh kono. Yedeng ngono. Cayu to? Dalam. Yo, awake dhewe iki Lah, iki. Wis, aman. Nduk niken. Oh, wis suwe sing arep-arep yai mriki. Heeh. Mau kepengin krungu suarane niken ki ya ngapa? Nggih. Wong ya jeneng bocah anu biyen ajar Inden wis umur pira to, Nduk? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas mun ajar Inden umpama saiki ibarate wong panen ngunduh kurang nggih pun pas. Lah iya no, tandurane becik undu-unduan ya mesti elok. Nggih. Oh kaya niken niku. Pun, selamat wis renek pagebluk iki mesti aman iki wis. Ya, saiki diaturke Cara pari nu wis jelas subur wong gak enek wereng. Oh, Ya. nggih no. Wis, iki wis pilah. Ya awake dhewe wis pilah. Nggih. Nyambut gawe endi sing nyambut gawe ning panggung, sing ora sing nyambut gawe ning panggung, mulih nampa amplop wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo ketok gaweane. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Dene sing nang ngisor kok ora gelem nyambut gawe, nampa amplop. Ora mungkin nampa amplop. Lho, malah diparingi bucare. Oh, gleleng malah. Glelek deh, Saiki seneng kita saweran. Engko barang mulai ra entuk bayaran wis piye. Ben. Ora ngerti nek kuwi asline dicicil, ora mudeng. Nah mudeng. Wis ben itu saweran wis ben. Wis uripe gen wis saweran. Awake dhewe pokoke nyambut gawe. Nggih, pun. Kersane. Napa utuh? Alhamdulillah. Aman. Lah nyapa ora rene? Ngenyek akeh kono ngenyek. Akeh kono ngenyek. Wis ben Mbak, ben gak apa Mbak niken. Ya. Ora. Yo tapuk. Gleleng deh lho. Oleh nes saka Pak Lurah. Wi DP tahun ngarep. Wi DP tahun ngarep wi. Mik. Kok kemlintimen iki lho. Kemplelet deh. Kemlelet. Kuwi rumah sakit. Mik lho. Piye wong iki mbaya sing anu ora usah gleleng, kok terus ora gelem munggah ngopo? Monggo sing dereng lho, akeh kene karo kono munggah nyapa? Lah nek ning kene ngapa to? Ning kene nyapa? Kakean potongan. Kowe lho ning kono oleh pira? Lho, iki kok rencanane olehku tok 3 yuta. Oleh neh diceluk neh. Ya Allah. Bare yo rai-rai kota amal. Monggo sing dereng mriki. Malah disulgarake. Loh, mantene urung. Ora ya dosa. Ora ya rugi.
Kok ngisini-sini piye to njaluk ngono? Heh. Apa ora isin? Ora isin kowe. Ngapa isin? Oh alah, ger. Ben. Iki nembe manten kakung, lah manten putri. Anu. Kampret. Utang burine sik gak apa-apa. Pak Carik piye? Pak Carik. Pak Tarik. Ngapa? Sampeyan dereng iku tok. Kampret kalau piye kok iso Pak Carik? Pak Tarik. Yo duweke. Oh ya, ayo duwike. Wis kampret kok gak paham. 3 yutone kurang 200. Wis ta kok ya. Wis. Urung rencana entuk 4 yuta kok. Alah kok jur mundak ae. Akeh rencana ta. Nek kepengin entuk akeh rasa nyambut gawe gampang Mas Mondol. Carane pripun Mas? Golek meja ya ta. Nggih. Turu ning dhuwur meja, dikrukupi jarik teng ngarepe kei baskom. Lah, cocok kowe, cocok. Kuwi ora ngantek sedina 5.000 kecek. Oleh akeh winko. Padha ro nyedakne aku ndang mati. Masa entuk akeh ndek men berarti entuk akeh. Oh edan. Wampluk bisa niku. Ayo wis ben kono wis ben. Nggih, ben kersane malah ora jowo. Iki tak turut rono nyatus metu priko. Ora entuk ning kono. Ning kono lho karo bae tok. Pengko salah pira? Loro. Dipotong 100. Lah nek salah nek ping 20, ora dipotong 2 yuta kowe. Mulih karek nggo 750 bongko kowe. Kopine, Pak. Wis ben. Wis ben. Ayo mbak nembang Iki ana sing kersake Sri Uning dibawani sik. Siap nggih. Ayo, monggo. Aku iso bawa Sri Uning kuwi aku iso bawa. Iso karepmu, ra iso karepmu. Jare penak ning kono. Jare penak ning kono. Ra gelem rene. Sing bawa aku piye? Ya. Ya. 500 tapi. Iki upama sing iso bawa sampeyan 1 yuta. Ora mung 500, 1 yuta. malah. 1 yuta. Iya. Ayo. Mumpung bengi aku moto duiten. Ya. Ayo nih. Oh, Mbak Silvi arep mbok terak. Dan upama sampeyan iso bawa 1 yuta. Yo duweke. Lah. Kabeh. Ayo dah, waduh gleleng iki Mas. Nah. Alah ngumel kuwi aku ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Kemelinting. Oh, sirahe anu awake masuk angin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo. nganggo sing abang ini mah cepet mari. Lah iya. Geleling deh. Apa niken? Loh, ngapa? Apa? Nyandak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya bandingin ya. Nggih. Niken. Ngapa? Niken Apa? ngapa? Maksudmu lho apa? Kowe kira apa ngopo kok mulek. Ya ora apa-apa. Tak kira gua apa kok meneng ae. Yo, bawani. Gua iso. Yo, iso bawa jroning 1 yuta. 1 yuta. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Mbok Randang longi 100 tok. Yo. Nah, Sai. ya Ngapa lho. iki ngatur aku nyapa? Nek randang saiki ngene tak gawane sik. Aja. Nyapa? Engko arep mbok suwelno kene aku ben gak cukup. Ya roh. Kok iso Sinebut. meneng. Sinebut. Meneng iso meneng ora? Nggih. Nek kene meneng. Aku yo meneng. Lah sing bawa iki sapa? Kowe nembang. Wayah kok nyenyet. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Iki lho mediane iki. Pertamane ngerti kono terus mak sret. Oh iya drama. Sri Uning Mustika Tuban. Alah. Kok iso dadi julak-juli lho. Mudhun Tuban. Iki to ki mengko semal. Ampun. Tuban ngono. Ayo. Sri Uning Kowe arep melok marai. Apa ora pernah sak. Sri Uning Mustika Tuhan. Tuban. Tuban oh Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban seneng karo Tuhan. Oh iya. Tane. Nano. Ayo cakep Putra ngono lho, tra. Yatra. Putra Kanjeng Sira lawe. Hop, saiki Mas Mondol bawa tok sing gandrung yuda. Nah, Ngalih. Nah, suaramu di sana. ngalah.
Ayo bawa. Bawa kowe iki bawa. Ayo. Sawangan Lanjut. kae wong ayu. Oh, alon-alon to. Kaget aku. Kowe iki lho saka kono nang kene lho. Lah wis madhep kono. Iki madhep rene. Lah. Yo. Malah dibaleni. Ya wis nang kene. Wah. Monggo Mas Yuda. Iki wah. Kaya-kaya ning jagat iki ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung siramu. Coba sawangan kae sak warnane kembang kang tuwa Rasa ana ing percaya. sajroning taman Rasa sari. percaya wong lanang nek arek entuk cangkeme ngono kuwi terus. Sabro. Iki gandrung kok sempuk paido lho. Ya ora kabeh to. Ya ora kabeh kok iso. Kok iso dicakep-cakep iki. Rata-rata wong lanang nek arek entuk yo lambene lambe diapik-apikno. Padahal lambene bosak. Angger arek entuk yo ngono. Nyepelekne ya ta Mbak Iya, Niken. kamu tuh tidak tahu yang sebenarnya. Senene Mbak Niken aja kaya ngono kowe. Duk gong prang. Kuale. Duk pranggung. Duk pranggung. Kok sampean ae dhewe. Oh, mboten. Ora Mas, aku mau ngelingi Mas. Ora bareng nakal. Mboten. Yang manis. Nggih. Oke. Oke. Sebagai 50 ya. Allah. Ayo. Tutuke. Nduk pranggung. Duk pranggung bojone kok. Ini tak. Karo. Ayo. Duk pranggung bojone karo. Nunano. Nunano. Salah aku baleni neh. Ah, mau meneng ae marang Iya, iki iya, aku iya. latah. Latah kok. Latah kok. Jak omong. Ayo. Ngebelo. Ya wis tutukno, bener. Ben ngebel kan gak enek kancane terus akhirnya ngebel. Oh, Yo, iya. dah, lanjut. Wiratmaya. Ben aja disalahke sak. Ben Bener, nggih, kabeh. ben bener nih. Ayo terus. Tan wurung sriuning gugur. Bener. Bener, biasanya gundul. Nek sing iki kok dadi musikaning bangsa ngono terus tampane kedang entak tung ngono ya. Ayo, tak, Itu kowe terus dadi kae, dadi sing ngene iki dadi apa? Cikal. Alah. Cakil ngono lho. Kowe dadi imam. Tenang, ratung. Ambek ocim sisan. Ayo. Ayo. Dadi mustikaning bangsa. Cakil kok isa. Cakil kok stroke. Ayo. Nganggo anu no, nganggo untu cakil. Lah. Ayo. Jalan, gua ikletong. Weh, capeng. Weh, dan tenan. Angel men to wae. Sempok jawane sempok. Tapi ora sempok malah sempak iki. Yo. Janaka nih, Mas Yudo, Janaka. Oke, Janaka. Apa to kuwi? Kuwi apa? Perang to? Oh iya, perang. Tangane iki piye? Cakil iki tangane piye? Ayo.
Oh, sik. Nyumak nyamuk kuwi apa? Sik. Kowe kok mangan apa? Gedang. Kowe mau untu. Oh, untu lho, Bang. Heeh. Aduh, kadung kolu. Untu kok dipangan. Untu kok iso. Oh, alah. Sae. Ganti iki. Ganti untu. Ojo dipangan. Ayo ganti untu. Ayo karo omong. Mandek. Ayo. Mandek. Mandek. Apa nih? Kowe iki dalang tukang masuk angin lho iki. Nyapa? Langkon yo fresker. Lah terus Saiki untu yo fresker. Kuwi gedang rasa mentol. Gedang rasa mentol. ngono lho. Ngono. Kowe ora mentol dadi kentol kuwi. Kok nesunan. Wah, mbok. Cakilipun sae nggih. Oh, sae. Wong jebolan Sri Wedari kok. Oh, nggih. Alah nek sing nuwun sewu nek pas Bambang Cakil sing nyakil Mas Mondol terus Bambangane Mas Ali Marsudi wah sae tak itu. Oh iya. Ya Mas ya. Kak iki. Yo, tutuke. Ayo. Ayo bandikan ya. Tanurung Sri Huning. Ayo, tutuke sik. Nangurung Sri Uning kukur Nano dadi mustikaning Monggo, yo lanjut langgame, Nduk. Oke. Ayo. Seret. Sri Uning mesti katuban lapat tresno Ulululing, ululul. Sapaya pasti marang Raden Yo gonggo pino Mas Anggit. Yo. Pribadi
Terima kasih, matur sembah nuwun. Iki ana sing ngersake anu Mas Yuda. Nggih. Kitir Semilir. Wah. Ayo, mumpung ana nduk niken. Ayo. Kitir Semilir, Jat. Ayo. Oke, Pus Pitonala sik. Nggih, ayo diaturke. Engko diurutke. Nggih, monggo. Pus Pitonala. Ayo, Jat. Diaturke yo, njajal garap gamelan. Pus Pitonala. Monggo. Yuk. Makasih. Luar biasa. Jan. Ayo ora guwak wong bocah pinter ya ngono kuwi. Wah, saestu. Nggih. Mumpuni ing samu barang. Diaturi kok. Ra rugi pokoke nduk niken ya. Sik, iki ana nawala meneh. Taurke wonten sing ngersake cewek gaul kalih teteh sing tresna. Saking Pak Jumiran SBA Sidoarjo. Oh nggih. Yo Mbak Eka perhatine sih. Rene monggo mentaram. Turuk. Ayo. Larak disampirke, Larak ngampirke. Tek. Eka, Nggih. cek melek, Nduk. Pangestunipun masih dong. Iya, iki Pak Gun Arianto ngunduh mantu ndongake apa kowe Cahayu? Nggih, mugi-mugi Mbak manten Mas manten tansah pinaringono jodoh sejatinipun jodoh. Amin. Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Amin. Ya rabbal ngalamin. Dongane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda. Mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye to? anu apa-apa. Piye to? Piye to, Mas? Anu Mas Lintu sampean kok SD. Lah Omongno. Pak Ut. Paut. Jenengan mboten pitados nek kula paut. Lah ki emponge iki lho nang ngene tak. Empang sakmono terus. Piye arek nganggo ayo. Nggih, niki mantene kakung menika CEO, Anu Mbak Eka. CEO dalam Nggih, sebuah owner perusahaan. Berkah Ayam. Berkah. Oh nggih. Usahanipun ayam. Ayam. Nggih, lha menika ndokipun percontohan dadi Heeh, kuwi lenjunge. Dok wis 17 tahun ora netes-netes. Wis bosok iki. Anu yo, iki cewek gaul sik. Monggo. Cewek gaul digarap tayub sik lagi rama seger. Oh. Ya. Mbak niki kan anu sik leren ning kono sik Istirahat. istirahat. Eh, kula tak sumeneke lega. Istirahat. Sik. Monggo. Yo buka bonak Mas Heri. Monggo tayub ki sik cewek gaul. Monggo yo. Nem-nem loro. Oh sik, up. Lah. Kuwi apa? Buka apa? Buka bonang. Piye ta bukane apa? Cewek gaul to. Heeh. Nem-nem loro, siji rolu, nempyong. Oh ya wis. Ya wis bener. Bener. Ya ngono memang bukane ngoten. Ah ya wis bener. Bener. slendroy. Aja diwarak, aja dibantah. Ben. Pokoke apa omonge dek iki bener kok kabeh. Bener. Bener kabeh aku. Yo, monggo Mas Heri. Yo, kendangane tanan. Oh, ayo yo. Berat kembang kowe isih wangi. Ibarat tebu Barat tebu kowe pancen legi. Akeh tamun sing padha nyedhaki. Nisap sarine kembang mati. Budale esokmu yen mesti sore. Rambute kadang diatur selise. Sing gandeng saben dina Awas. pun padha
ibarat tebu Ibarat tebu kowe pancen kabeh tawon sing padha nyedhaki ngisap sari yo wis diaturke cewek gaul. Yo gemene wektu. Mbak Fahmi karo Mbak Suci, pokok mentaram turun. Yo yo. Ae Ketan bali mulang apa setiane kelakon. Yo, ana sing ngesake sambel kemangi. Sambel kemangi, yo didum loro. Dum loro, dum loro. Sing nyambel padha enake, padha sedepe, padha pedese. Oke, oke. Ayo diaturke. Yo, Cak, sambel kemangi. Monggo, yo.
Wis diatur iki. Yo, sik. Saiki Dini karo Mbak Dita yo, monggo. Dini Dita. Monggo, yo jemeneng monggo mentaram. Turuk. Yo. Ae ao e o ao. Semangat ya Nduk ya, Mbak Dini, Mbak Dita. Semangat. Selalu. Ayo kudu no. Ora arep ngopo. Anu sik, aku nyuwun anu Malik Pelok. Oh, Malik Pelok. Nggih. Iki ana sing ngersake anu Mas Mas Yuda. Nggih. Niki rada klasik, ana sing ngersake sarung jagung Semarangan. Weh, Pak. Pelok barang. Cocok. Heeh. Remenane piyai mriki menika panci warung jagung jagung mriki. Sarung. Lah iya ning warung iki gawe sarung lho arep kuwi kan. Oh ya enak. Yo. Buka bonang monggo Mas Heri. Monggo. Monggo yo. Yo, Mbak Dita. Yo Din. Selain janji yo.
janji riptanipun Bapak Mas Yuda. Nggih. Nggih, sampun kula aturaken. Kula kintunaken dhateng Pak Tarno Tania Jaya, Pak Supomo saking Jember. Lajeng menika Mas Agung rancak gamelan Wonogiri. Mas Wardoyo Jumantana. Oh nggih. Oke. Ayo, iki saiki gentari. Gentari karo Mbak Niken Salindri. Oke. Niken Gentari karo Niken Salindri. Wah. Bentar, duduk. Yo. Ae ao. Kowe iki padha karo njajah kemerdekaane wong. Lah ngapa ta? Jajah kamardikane wong. Wong turu iki padha karo wong merdeka lho. Sapa? Sapa sing turu iki sapa? Aku. Wong Mbak Niken lagi Niku nek ana wektu dienggo istirahat wis sah hukume. Heeh. Nggih ta? Nah, kejaba nek sing turu niku Mas Mondol, lah kuwi ora tak cemplunge kali ngono. Ayo. Yo saiki Mbak Niken Salindri karo Mas Yuda, Niken Gentari karo Mondol. Kena, sampean balik. Ngene. Ini, Dek. Nih. Nyapa ta, Lek? Tok gebes-gebes iki apa, Dal? Ah wong kok ayu ning Ayu ta. mangane opo to ya? Aku. Wong kok le kemokop. Nah iya. Kita pentung-pentungan iki. Kok pendung-pendungan piye to? Ora nek anu kon iso duding-dudingan ngono. Oh, kowe salah. Oh, ngono to karepe iki. Kaya wong sut. Sut. Jebol kabeh ya baul ayo. Iki ana sing ngersake Lestari. Ayo. Oke. Ayo. Menika kula aturaken Pak Asmara Santo saha para kanca. Oh nggih, Mas Moro Santo. Wah, asmane Bapak Semar. Ayo. Monggo ayo Lestari diaturke, nduk Niken karo nduk Gentari. Monggo, ayo kene. Ya, Go. Sang Dewi katon
terima kasih matur nuwun Nduk Niken, terima kasih. Terima kasih, Mas Aweto Bayu. sehat, aweto Amin. kundrang, aweto laris. Amin. Jaga kesehatan ya, Nduk. Nggih. Mas Yuda, Nggih, kula Mas matur Bayu. nuwun.